Sayur no. Sayur liwat. Aku ning maki ngene anak wedok dodolan aku ngomong. Ngono anak wedok ngomong aku gawean nang pawon. Iya. Tunggu ra kurus suarane iki Sara. Halo. Halo, Kis. Ampun. Ah? Ya. Halo. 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 Direpot apa nih direpot? Apa? Apa? Kakek. Kurang. Iya. Pak. Adik, no. Kurang bisa ngomong. Iya. Ya, engko tak gaweke sak wadah ya. Isih berangkat jam 3 to? Isih berangkat jam 3 isuk sore to kerjane. Karo delok. Iya, anak wedok ngeter. Kok pabrik engko ki besok produksi jalan kok ayo rapi. Minggune iki ning kampung ono jalan sehat. Oh, ya ora apa-apa ya. Aku minggu yo misalnya rono sesuk, misalnya rono sesuk, misalnya rono to, yo minggu aku senam, era. Iya betul. Yo engko ngenteni Grisabeni periksa ya. Iya. Penghasilan beri coba ya. Murung sampai saiki kok cai-caike men mendilek. Ya tapi kan seminggu lah ora dhisik kan mbek tak periksake ping 3. ora masih herbalnya dikai terus wae. Iya, tak minum ke terus. Dia putih ndilek sampean ngerti dhewe ya ning foto. Wis gak rewel tapi. Oh, rewel. Meneng. Turune ya amblek. Iya. Krungu. Ayo. Iki nek go metuke ilang sinyale. Iki mbok ning go ngeterke. Anggo ndara, ngeterke ning sing tuku-tuku ya kaya ning Semarang nek do tuku online sego kae sih. Cuma kan kene ora nasi, buah, lombok, brembang. Lumayan nggih ibu-ibu. Iya. Di tewe. Iya. Ya. Iya. Tak kabari ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.